Pak Kepala SMA Negeri Pilangkenjang, yang kami hormati Bapak Ibu Guru Staf TU dan karyawan-karyawati SMA Negeri Pilangkenjang, dan teman-teman yang berbahagia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, serta hidayahnya, sehingga kita dapat berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Tak lupa solawat serta salam tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan syafaatnya di yaumul kiamah nanti. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asy-syamsu wal-qamaru bihusban.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Mbak Mailani Ulfiatur Rohma. Selanjutnya sambutan dari Bapak Kepala SMA Negeri Blangenceng. Kepada Bapak Setia Utomo SPD MPD disilakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washofihi ajmain amma ba'du. Yang saya hormati panjenenganipun Bapak Kiai Haji Husnul Musair. Yang saya hormati Bapak Ibu guru karyawan staf TU SMA Negeri Pilangkenceng. Yang saya hormati teman-teman dari Stain Ma'arif Magetan yang saat ini sedang melaksanakan PPL di SMA Negeri Pilangkenceng. Dan yang saya hormati juga saya banggakan dan sangat saya cintai siswa-siswi SMA Negeri Pilangkenceng. Syukur alhamdulillah jadi pada pagi hari ini kita berada di sini dalam keadaan sehat walafiat dalam rangka merayakan Maulud Nabi di SMA Negeri Pilangkenceng tercinta ini. Mudah-mudahan nanti bisa berjalan lancar, semuanya selalu dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita nantikan syafaat beliau di Yaumul Kiamat. Bapak Kiai dan juga seluruh yang hadir di sini perlu kami sampaikan bahwa acara hari ini adalah acara Maulud Nabi, tetapi perlu dipun ketahui bahwa sebelum acara ini serentetan acara yang memang telah dilaksanakan dan alhamdulillah ending dari semua kegiatan persis ada di perayaan Maulud Nabi ini. Jadi dua minggu yang lalu sudah dimulai suatu kegiatan kurikulum merdeka yang kita namai dengan proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Sudah kita lakukan seminggu kita belajar berada di desa, kita belajar di sana bagaimana tata cara untuk bermasyarakat, bagaimana tata cara untuk beribadah dan sebagainya. Yang baku acara itu untuk menuntun siswa-siswi agar mempunyai karakter atau akhlak yang mulia. Kalau mungkin di dalam Islam dinamai akhlakul yang karimah. Tetapi di kurikulum merdeka dinamai dengan profil pelajar Pancasila. Kemudian serentetan dari kegiatan itu, kemudian kemarin digelar suatu kegiatan pesta kegembiraan yang diadakan oleh siswa di halaman SMA Negeri Pilangkenceng ini
Dan alhamdulillah bisa menghadirkan Orkes Melayu Savana dari Madiun yang luar biasa hebatnya. Dan semua bisa bergembira ria, bisa happy semua, dan sangat enjoy dalam menikmati suasana kemarin. Semoga dari rentetan kegiatan itu betul-betul menjadikan kita semua, baik siswa, bapak ibu guru, karyawan TU, semuanya menjadi manusia-manusia yang berprofil Pancasila. Dan ending dari kegiatan ini adalah Maulid Nabi. Mudah-mudahan di momen Maulid Nabi ini merupakan penutup dari segala kegiatan, mulai P5, kemudian HUT, dan indah sekali ditutup dengan Maulid Nabi. Insya Allah nanti beliau Bapak Kiai Haji Husnul Musair, nanti beliau akan membeberkan bagaimana profil dari panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan insya Allah ketika nanti dari kita, baik siswa, bapak ibu guru maupun karyawan TU, bisa mencontoh sebagian kecil saja dari sifat atau tingkah laku Kanjeng Nabi Muhammad, insya Allah kita betul-betul akan menjadi manusia yang berakhlakul karimah. Dapat dawuh sangking almarhum panjenenganipun Mbah Kiai Mugni bilang kenceng meriki, beliau dari gurunya Mbah Kiai Haji Zuhdi Anwar Kertosono, beliau dari gurunya Mbah Kiai Haji Musta'in Romli Petrongan Jumbang, bilih dawuhipun ingkang boten wajib jawab salam menika wonten kalih, setunggal wong tuli, nomor loro wong bisu. Niku mboten wajib jawab salam. Amangka sing rawuh ki ya ora tuli, ya ora bisu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun genah para bapak, para ibu, putra putri njenengan iki jawab salam nek ra ditulek-tulekne ra patek kompak ngoten. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليبرخوا هو خير مما يجمعون اللهم صل على سيدنا محمد القائل من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة وقال شيخ علي زين العابدين بن سيدنا حسين بن سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه علامة أهل السنة كثرة صلاتي على رسول الله وقال العالم العلامة الإمام المباشر الطرازي إن الاحتفال في ذكر مولد النبوي صارب صار واجبا أساسيا لموجهة ما استجد من الاحتفال الذارة في هذه الأيام وقال بعد أهل الحكمة سأبجا بجاني وان سنغ لالي إسه بجا وان سنغ إلين كلاوان واس بودو
sak api-api wong senajan sidik mesti ono elee. Sak elee wong senajan sidik mesti ono api-e. Siro aja dadi wong sing rumangsa bisa, tapi siro kudu dadi wong sing bisa ngrumang. Becik ketitik ala yen keduduk petik iku mesti wakala. Raden Qasim Sunan Derajat, wehono teken wong kang wuto, wehono payung wong kang godanan, wehono kelambi wong kang wudo, wehono daharan wong kang pun luwe napa dereng, pun asal dahar napa dereng, pancen boten enten apa dereng. Masya Allah, semoga-moga barokah Allahumma. Yang sama-sama kita muliakan panjenenganipun Bapak Kepala SMA Negeri Bilang Kenceng, ingkang kita muliakan, ingkang kita derei, ingkang kita hormati, Bapak Ibu Guru dalah staf tata usaha SMA Negeri Bilang Kenceng, ingkang kita muliakan, rencang-rencang saking STEM Ma'arif nggih, ingkang kita muliakan, para siswa-siswi ingkang insyaallah muga-muga dirahmati Allah Allahumma, diberkahi Allah Allahumma, ditulungi Allah Allahumma, diridhani Allah Allahumma, akhirnya dadi anak ingkang soleh solehah Allahumma. Anak soleh ku tengerane siji, anak sing di andap asor, toto kromo, anggah unggu, sopan santun, budi pakerti, sobo si to, niku tengere anak soleh. Anak kok ganti tenger kuwi jenenge anak toleh. Anak napa? Toleh. Anak toleh tengerane siji nek dituturi wani, enten mboten? Karo ibu nesu, karo bapak getak, karo kakang bang, karo adik malangker, karo pak lik mendel, karo pak de gumet, karo tonggo gak diduga, dikon minggat rabu dalbut, diguak mulih men, didol ora pa, dipateni gak mentol, akhirnya wong tuane susah, nek wis susah dadane am, napase ses, sirahe mum, irunge pil, wetenge sen, awak sakojo rasane ndret, sebab di anak sing jik ndap, kon ngaji ora bud, kon sekolah ora bud, senengane ndodak ndot, gak gelem go sarung, gak gelem go song, kok senengane jajan karung rok, nek neng cewek liwat matane plerak ple, tangane awe-awe karo keplok kep, nek diomongi malah nesu karo bengok beng, sebabe dhek gak rumangsa nek jik lelak. Bangsamu ya ngono kuwi nduk. Mula kita ndonga sareng-sareng kanthi mulutan ulang tahun yang ke-23 bener-bener Allah paring ridho, Allah paring berkah Allahumma. Urip berkah niku tengere telu, mboten saja dalil. Urip berkah niku tengere telu, diapane nggih? Diterokne nggih? Siji, seger tanpa dokter. Napa? Nomor loro, lemu tanpa jamu. Napa? Nomor telu, sehat tanpa obat. Napa? Barokahe maca sholat, barokahe maca sholat. Pindah malih, ure barokah tengerane telu, siji seger tanpa dok, loro lemu tanpa ja, telu sehat tanpa o, barokahe maca sholat, barokahe maca sholat. Para bapak ibu hadirin sedaya ingkang sampun dumugi ke raya-raya semisi rempak ganti saat ketengupaya mari
ngati bulan maulid ingkang mulia salli wa sallim da ayo semua selawat mana ala mada Allah Allah salli Singapura kenter zaman akhir iman Singapura kenter sebab ketendang banjir ake singa ora mikir sebab ketendang banjir ake singa ora mikir monggo monggo salli wa sallim da iman ala mada Allah salli wa sallim da iman ala mada wal ali wal ashab imam qad wahada wal ali wal ashab imam qad wahada ngajine dipreni krono wedi corona jumatan dilereni krono wedi corona corona diwedeni Gusti Allah malah didohi ngono iku marai peteng ana ing ati salli wa sallim da iman ala mada Allah salli wa sallim da iman ala mada wal ali wal ashab iman qad wa ada wal ali wal ashab iman qad wa ada sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli alaihi. Alhamdulillah niki berarti selawatane setelane pas. Selawate niku para bapak, para ibu guru, nek setelane mboten pas, biasane lagune entek no tabuhane jek klothak biasane. Alhamdulillah niki lagune entek tabuhane entek, berarti selawatane setelane pas. Semenoga sound system niki nek setelane mboten pas suarane abot, suarane kemresek. Alhamdulillah ora. Mula kita ngaji, kita selawatan, kita istighosah, kita mujadah niki, bahkan kita mauludan niki tujuane supaya urip kita setelane. Mula ngaji niku sangga tembung ngaji. Sanga karo siji. Sanga karo siji berarti 10. 10 niku genep napa ganjil? Genep napa ganjil? Mula siswa SMA negeri pilang kenceng kok gelem ngaji berarti gen kok ora gelem ngaji berarti ora gen kowe ndek adik kok adikmu ora gelem ngaji berarti adikmu ora gen kowe ndek wong tua kok wong tuamu gak gelem ngaji berarti wong tuamu ora gen kowe ndek bapak ibu guru kok bapak ibu gurumu gak gelem ngaji berarti bapak ibu gurumu ora gen kowe kok gelem diulang karo bapak ibu guru sing ora genep berarti kowe siswa sing ora berarti kabeh sing rawuh niki ora walaupun ora genep kok ditambah ora genep jumlahe dadi genep betul telu niku genep napa ganjil ditambah telu niku ya ganjil jumlahe dadi enam enam niku gen
Mula wong walaupun rapat tak genep, kok kumpul karo wong gak genep, nek dadi sitok dadi gen, ikulah urip ingkang baro, ingkang urip barokah tengeri eneng telu, siji seger tanpa dok, loro lemu tanpa ja, telu sehat tanpa o, barokah he moco sola, coto sing paling genah, tong niku mboten enak, makasih. Seng niku mboten enak nek mlumpuk dadi enak apa ora tak baleni nek jak dalil apa tak iso cah kene kok tong niku mboten enak seng niku mboten enak tapi nek dimor dadi sitok dadi tong munda e majalisul khairi taj'alukal khairu walau kunta minal asrar. Majlis-majlis kesenangan wonten iki taj'aluka saged ndadosaken jenengan wong sing sae walau kung taminal asrol walaupun jane kowe iki ra patek api. Mula wong iki walaupun gak patek api gelem nekani majlis ingkang sae harapan besar insyaallah kita dados tiyang sae Allahumma. Kula tak matur selawatan ngeten apik napa apik. Pengaosan ngeten apik napa apik. Silaturahim niki apik napa apik. Niki perkara apik, kita seneng perkara apik, nekani perkara apik, nglakoni perkara apik, semoga yang hadir dan semua keluarganya didadekne wong sing apik dening Allah. Allahumma Allahumma mola muhimmatus shalawat, muhimmatul maulid, muhimmatud da'wah, muhimmatul ibadah antu hasina wajhakal batin wa antu nawwira wajhakal batin wa antu bayyidu wajhakal batin. Tujuane maulud ngeten iki, tujuane selawat ngeten iki, tujuane donga ngeten iki, tujuane ngibadah ngeten iki antu hasina wajhakal batin kangge dandani ati, kangge ngresiki ati, kangge bersihne ati, kangge ngayemne ati. Karena bapak ibu siswa sekalian dunia niki namung saged damel menungso niku seneng tapi dunia niki mboten saged damel menungso ayem. Kalau baleni dunia ini dunia niki namung saged damel menungso seneng tapi dunia mboten saged damel menungso ayem. Contohnya duwe-duwe kata niku mesti seneng tapi duwe-duwe akeh belum tentu atine a betul. Ibu-ibu di bojo ganteng niku sen tapi rong karwan di bojo ganteng atine a contohnya Lesti Kejora niku enggak niku ayu napa ayu bojone Rizky Billar niku ganteng tapi atine mboten saged a contohnya para artis sing lanang ganteng si wedo ayu nek mboten damel ayem karo Gusti Allah niki artis yo pegatan Dewi Persik yo pegatan Dewi Sandra yo pegatan Dewi Uges yo pegatan Dewi Zul yo pegatan Lia Citra yo pegatan Yulia Rahma yo pegatan Yuni Sara yo pegatan Yulia Perez yo pegatan Ayu Azhari yo pegatan Ayu Ding Ding yo pegatan Ahmad Dhani yo pegatan Jenny Rita Janet ya pegatan Bricky Prasetyo ya pegatan Angel Ilka ya pegatan Gading Martin ya pegatan iku kinyis-kinyis sule lo ya bar pegatan nggih napa nggih bahkan dek kapan nika Princess Syahrini barabi karo Reno Barak. Reno Barak kan mantani Luna Maya to nggih. Luna Maya gak terima megeli Syahrini ngajak Ayu Dewi karo Jessica Iskandar iku rapine nyang Jepang le nek ra ngati-ngati kok pegatan neh. Ikulah dunia. Mula solusi yang ditawarkan oleh Yang Mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inggih menika inna lillahi fil ardi jannatun faman dakhalaha taba 'aisuhu wa hiya majalisul ilmi majalisul dzikri. Allah teng dunia niki punya tempat-tempat yang indah yang dinamakan taman-taman surga. Siapa yang mau gabung gelem lebu gelem derek toba aisuhu insyaallah uripe bagus atine bakal ayem wahia majalisul ilmi majalisul zikri. Dadi sing damel jenengan niku atine ayem nggih namung atus ngeten niki. Nek dhek iki malah stres kowe wong juket gitu. Si Maryam ge namung niki, wa ya majalisul ilmi, majalisul zikri.
Nggih menika majelis ilmu, majelis dzikir. Mula jenengan kok jak selawatan atimu resah, berarti atimu njuk diruqyah. Jak selawatan pikiranmu gak tenang, berarti pikiranmu njuk diruqyah. Iku gara-gara napa to? Gara-gara manusa jaman sakniki rata-rata mboten kemutan kalih singgahe u. Mboten kemutan kalih singgahe u. Wong urip kok gak kelingan karo singgah urip, berarti setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah tak beleh nih. Wong urip kok mboten kemutan karo singgah urip, berarti dhewe setengah beras, setengah ket, setengah waras, setengah it. Gara-gara wong urip niki mboten kelingan karo singgah urip, akhirnya menungsone bu putra-putra jenengan, suarane HP karo celukane wong tuwek digatekne ndi? Putra jenengan lungguh nyang masjid karo nyang angkringan betah ndi? Putra jenengan ngaji karo campur sari gayeng ndi? Putra jenengan selawatan karo maksiat seneng ndi? Iku gara-gara dunyane sampun bub. Sehingga saat ini mas, ya Allah, tokoh sentral mas mbak di Mas Hadi Wijaya, Mas Karebet, santri ini Ki Ageng Selo santri Sunan Kalijogo, gara-gara dunia ini pun bubrah alias Joko Tingkir, saat ini ombenane wes sehingga menungso kurang gayan tuku donat teko Kaliman, tuku donat teko Kaliman, sehingga menungso nyuwun sewu diuji karo Gusti Allah, parine kena wereng, menungsone kena corona, sapine kena PMK alias penyakit mulut dan kaki. Dampake akeh sapi sido memprengen ngenduk. Sapi yo gak tau rasan-rasan. Dewa semono lambine memprengen. Mula siswa SMA negeri bilang kenceng kingko kok dijek nih barang jik rasan-rasan ae ora ndang tobat nek gak ngati-ngati nyonyor lambe munduk nyonyor dadi gak trimo memprengen tapi nyonyor karena sapi gak tau rasan-rasane lambene mempreng lambe nek bing rasan-rasan wae nek gak ngati-ngati nyonyor lambe. Akhirnya kiai-kiai sepuh protes, lagu Joko Tingkir gak boleh dinyanyikan, pelecehan kepada umat Islam. Karo kiai-kiai dikekni lagu liyo, kados ngeten, mangan kripik wadai manci, pecel lele rasane enak, isih cilik wis pinter ngaji, dah senenge sing duwe anak, dah senenge sing duwe. Masuk ora? Sing jumlo-jumlo dikene lagu sego liwet lawoe jelantah sego rawon kurang uyah ampun tanglet kapan nikah pacar mawon kula mboten pacar mawon kula mboten sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad allahumma salli alaihi. Sing pikirane stres ditinggal rabi karo pacare karo kiye sepuh ya digekne lagu sego pecel lawoe tempe wedang kopi pahit rasane duit ranyekel pacar gak duwe ditinggal rabi mumet endase ditinggal rabi mumet. Masuk ora? Sing santri-santri Al-Banjari karo kaya sepuh ya digekne lagu mangan tempe gula lapa jadah
ombenane wedang tomat sapa pengin uripe berkah ayo sregep maca ayo sregep maca selawat sallallahu salamullah ala toha rasulillah sallallahu salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassala bismillah wa billahi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil qadri ya Allah bi alil qadri sallu ala nabi Muhammad mula al-imam al-mubasir at-tarazi nawahakan innal ikhtifala fi dhikri maulidin nabawi sarif soro wajiban asasian bahwasannya peringatan maulid yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pada dasarnya hukum nyawat mula mulutan ini buat menerima sunnah tapi wajib limuajihatima ustujida minal ikhtifali adzharati badil ayam kanggo ngimbangi kanggo nyaingi kanggo nandingi perayaan-perayaan ingkang sifate madharat ingkang sifate negatif ingkang sifate sia-sia ingkang kadah terjadi wonten akhir-akhir zaman iki nggih napa nggih kelahirane anak ulang tahunnya anak digedhek-gedhekne betul ulang tahun pernikahan digedhek-gedhekne betul bahkan enten wong tua umur 10 tahun diulang tahun nih digedek-gedek nih gak lagu nih gak poenak wis tua ulang tahun ngisin-ngisini wis tua ulang tahun ngisin-ngisini belum jenengan kok diundang ulang tahun gurumu lagu nih yang menukui wis tuwe ulang tahun ngisin bahkan hari jadi Madiun pestana mungkin 3 hari 3 malam niki hari ulang tahunnya yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seneke kok ora metu kan ya banget tenan gitu ya ini Kanjeng Nabi ini gimana ini kok enggak ada seneknya berarti cinta kita kepada Kanjeng Nabi kurang sempurna lah didongakne semoga kepala sekolah panjang umur gurune panjang umur tahun ngarep mulutan rodok digedhekno minimal neng seneke kanten nyuwun sewu raga niku butuh sego jiwa niku butuh agama jiwa niku butuh ngaji, rogo niku butuh kopi, jiwa niku butuh nasihat, rogo niku butuh sehat. Tak beleni, jiwa butuh agama, rogo butuh neng bora. Jiwa butuh nasihat, rogo butuh jiwa butuh ngaji, rogo butuh kopi. Mula cinta kita dengan Kanjeng Nabi kudu lebih hebat, lebih baik, lebih mulia, lebih dahsyat. Karena laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Jikalau bukan engkau ya Muhammad, SMA negeri hilang kenceng gak digawe karo Gusti Allah. Tampon jenengan Muhammad Madiun gak digawe karo Gusti Allah Jawa Timur gak digawe Gusti Allah bahkan dunia seisinya tanpa pantulan cahaya Nur Muhammad boten digawe karo Gusti mula kita wajib cinta kepada Kanjeng wajib muliakan Kanjeng wajib ngegungne Kanjeng cinta sing marin jenengan uripe barokah setunggal cinta Allah loro Kanjeng Nabi telu cinta orang tua papat bapak ibu guru selebihnya cinta namung saged ndadosaken jenengan sengsara kono cinta iku artine jene cuma ine ingin ene nikmati tene tubuh ane anda aku cinta padamu aku cuma ingin nikmati tubuh anda hancur ora tonton dulu terusan kan C kan C I N T A C ne cu ine ing ene nikmat tene tu ane an
Berarti nek aku cinta padamu, aku cuma ingin nikmati tubuh hancur pura sampean. Kalau kamu harus hati-hati, blungkon-blungkon, codot-codot yang mengatasnamakan cinta. Krono artinya cuma ingin nikmati tubuh an. Mohon maaf mbak, tiang setri niki kados ini piring beling, kelihatannya indah, regone larang, tapi begitu pecah tor wis gak kenek nggih nyapo nyapo. Tapi nek cah lanang kaya piring gembreng, regane murah sak lusin bing 6000, tapi walaupun tabak tergandeng cek kenek dinggo senajan bunggu adah pakan mentok pakan pitik. Jenengan kudu hati-hati, begitu ternoda selamanya akan sengsara. Ojo kebujuk dengan atas nama cin mulo kanthi mulutan imane kuat ngoten nggih. Rono sakniki nyuwun sewu kathah perempuan sing ngeten, aduh aku pusing mikir gadis jaman saiki, ngaku neo santri nanging nek sore nganggo rok mini. Teng mriki jilbaban, teng mriki maksinan, teng omah nggih maksinan mboten. Jilbaban mboten. Diomongi wong tuwa nduk ngono iku keliru. Jawabe malah mbok ngene iki sing cepet laku. Muncake senengane padha ngecet lambe karo lipen, ketoke mulus lo bakno bekas gudiken. Ini zaman terjadi. Mula kanthi mulutan iki kita niru akhlak pun yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkang akhlak Kanjeng Nabi sederhana sangat nggih menika. Kanjeng Nabi niku uwong ya ngerti uwong ya nguwongne. Monggo sareng-sareng, Kanjeng Nabi niku ya ngerti ya nguwongne. Tapi nek wong sak niki rata-rata jane ya tapi gak patek ngerti sehingga gak gelem nguwongne. Kok neng uwong gak patek ngerti uwong, akhirnya gak gelem nguwongne uwong, berarti dia duduk eneng pora kene murid gak nguwongne gurune. Nek diulang jaduman dewi eneng pora bocahe ya teko jajal ngadek dipotong nggih den-den manuk. Mula ndang sadar nggih, ndang tobat nggih. Lagune Cak Dikin judule Sidorondo Kang. Siti Gameli mengke selawatane tok mon nggih. Muga-muga rawuh kita enjing niki pikantuk ridho saking ngarsane Gusti. Amin. Kita rawuh enjing niki niat ngaji ngestokake dawuh Gusti Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana si kompang nggih. Muga-muga sing rong sadar ndang sadar. Enten mboten sewa SMA Negeri Bilang Kenceng sing dereng sadar. Masuk jam 7 teko setengah 8 no ya eneng. Enten apa kathah? Kathah napa kuat ah? Berarti dheke dudu wong setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah yang sadar nggih. Yeah. Muga-muga sing rong tobat kang tobat. Muga-muga sing rong salat kang salat. Allah muga-muga sing rong ngaji ndang ngaji. Ya Allahumma sholli wa sallim ala
bidawami mulkillahi. Muka-muka sing jek gladrah dang. Kok gladrah piye to? Kalau ini jadwal kalau penuh tak lak lah nih aduh-aduh kemagetan yang medun kok malah geladria betul. Geladria apa Mario? Enten buatan sing geladria kerungu adan marah nyang kantin itu ya eneng wongnya ya teko katanya malah gurune dewe ngolah ngakon jamaah malah teng kantin ngoten di enten silumbuh kursi mau kelosok. Wah moga mendang sadar gih balen ini nih muga-muga sing cik gladrah dang sadaro muga-muga sing cik mendem dang sadaro enten gua tentang otan iku wih gara-gara krungu lagu tutupen botolmu tutupen oplosamu akhirnya teko kene konangan minuman keras merek cukrik ndak. Cukre banyu aqua sak liter diguak separo, ditambahi oli tap-tapan, ditambahi solar, ditambahi autan, ditambahi cem-cemane tikus berit. Niku nek diombe mboten marai mabuk ndak langsung modiar. Wi gara-gara kruwu lagu tutupen botolmu, tutupen oplo, mulo ndang mari nggih. Baleni muga-muga sing cek gladrah ndang tobatoh muga-muga sing cek mendem ndang mario muga-muga sing korupsi ndang terusno ala muga-muga sing selingkuh ndang Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan daimatan bidawami sallu ala nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi. Mula urip pisan ku sing ati-ati Mbak Mas para bapak para ibu karena urip teng dunya niki namung ngenteni wektu loro siji ngenteni wektune salat nomor loro ngenteni wektune disolati saman kok gak telaten ngenteni wektune salat ya kudu siap-siap disolati mun siap napa dereng. Saman kok gak siap sholat yang ngarepe imam, yuk yang burine imam, yuk kudu siap disolati diweh ngarepe, pun siap nopo dereng. Saman gak siap-siap budal yang masjid, kudu siap digotong, digonyang masjid yang terakhir kalinya, pun siap nopo dereng. Saman gung siap moco yasin, yuk kudu siap diwacane. Saman gak siap moco tahlil, yuk kudu siap diwacane. Mula urip pisan iki aja ngasi kaya wasit sepak bola ngalor ngidul goleki salahe wong. Ora ngerti salahe. Enten mboten si kancane gani goleki salahe kancane. Berarti mentale kaya mentale wasit sepak ngene disalahne, ngene disalahne. Lha jenengan ngaku umat Kanjeng Nabi kudu guyub rukun karo kon. Karena kita mboten saged urip sempurna tanpa bantuane kon. Jenengan repot sing bantu nggih kon. Jenengan buka cendela yo ndelok latare kon. Jenengan buka lawang yo ndelok latare kon. Co, mula kudu guyub rukun karo kon. Gak sah digameleh muni kanca sing banter. Awake repot sing bantu. Orang di duit sing utangi konco. Iki nek wong ati nelek mesti ngomong BRI kok li. Tapi kan yo sing bantu tonggo anake konco to nggih. Awake lara sing endangi konco. Bojone mateng sing atangi konco. Masa toh
Uyo kapin bojone dhewe mbak, koncone sing dungakne. Mula urip pisan kudu guyub rukun karo kanca, josok nyalahne wong kono. Nyun sewu maaf para bapak ibu guru, kula ku senes kiai, kula mulutan nate disalahne, kula selawatan nate disalahne, kula manakipan nate disalahne, kula kumpul karo habaib nate disalahne, kula mboten saged jawab, namung kula ndamel lagu ngeten. Apakah aku bersalah bila aku mengaji? Apakah aku berdosa ikut maulid Nabi? Kalau tiada salah, kalau tiada dosa, mengapa aku dicegah? Apakah aku bersalah mencintai dzurriyah Nabi? Apakah aku berdosa dakwah dengan cara begini? Mula josok nyalah nih kon, jo ngasih mentale ke mentale wasit cepak. Nama loro urepisan ojo ngasih kok yo wasit petinju, wong rangkulan kok malah dipisah, wong gelut kok malah dijarne. Berarti sampean kancamu gelut kok malah mbok keploki gitu, kancamu rangkulan malah mbok pisah, berarti mentalmu kaya mentale wasit petin. Berarti hatine elek to ngoten niku. Kancane rangkulan malah dipisah, gelut malah dijarne. Mriki enten nek kancane tawuran malah disoraki ngoten. Malah dikeploki enten. Berarti hatimu reget. Nomor telu nih, urip pisan aja ngasih kaya wit gedang duwe jantung tapi gak duwe at. Duwe jantung tapi gak duwe at. Urip pisan kudu kaya wit pari, saya gede, saya tuwek, saya mentes, saya ndingkluk, saya istiqomah, insyaallah uripe barokah. Urip barokah tengerane tel, siji seger tanpa dok, loro lemu tanpa ja, telu sehat tanpa o, barokahe maca salat. Mula penting kita nderek tiang-tiang soleh, nderek pergelane wong sing sae, krana hakikate pimpinan niku mboten patek penting, Pak. Sing penting kowe iki melok grupe sapa, tak baleni. Pimpinan niku mboten patek penting, sing penting kowe melok grupe sapa. Walaupun sakniki Kanjeng Nabi mimpin jenengan, kowe kok melok grupe Abdullah bin Ubay bin Salul tetep neraka. Walaupun sakniki orang terjelek di dunia jenenge Raja Fir'aun mimpin sampean, kowe kok melok grupe Nabi Musa, melok grupe Nabi Harun tetep bakale selamat. Lha sing penting nek golek grup sing ati-ati, Mbak nggih. Weki ayu kaya apa kok melok grupe Elsa penjara wingku. Kenal ora Elsa? Elsa kuwi adike Andin, Mbak. Elsa karo Andin kuwi dulur wedok, siji pak beda mbok. Bapake sitok Papa Surya, tapi nek Elsa kan mamane Mama Sarah, nek Andin kan mamane Mama Sofi. Tapi hancure Andin yo gara-gara El. Andin pegatan karo Nino yo gara-gara El. Ternyata sing mateni Roy niku yo El. Ternyata sing buak Rena teng panti asuhan niku yo El. Ternyata sing mari Mama Sarah mlebu penjara niku yo El. Ternyata sing mari Mama Rosa stres niku yo El. Ternyata sing mari Mas Al ngamuk akhirnya keluar dari ikatan cinta niku yo El. Mula jo pisan-pisan melok grupe El. Golek grup sing ati-ati, ngoten nggih. Krana menungso niki bolak-balik kula aturaken mung kados dene kertas. Kertas niku sinemplek dhewepun Gusti Allah, walaupun kertas dados kertas Al-Qur'an. Jane nggih namung krana sing nemplek dhewepun Gusti Allah. Nomor kali, kertas kok sing nemplek sego dadi kertas minyak. Melawang kok ngaji urusannya badokan. Berarti dia mentalnya kayak mental kertas min. Nomor telu, kertas kok sing nemplek gambare Pak Soekarno Hatta. Kuwi jenenge dadi dhuwit 100.000. Jane iki namung
Rono sing nemplek gambare Pak Soekarno Hatta dadi dhuwit 100.000. Sing paling bahaya kertas kok manggone nyang gerdu, bolak-balik dibanting, galek banting karo misuh, kuwi jenenge kertas remi. Enten siswa mriki banting remi kok astagfirullah. Ya yes, minimal ya cok biasanya ngoten. Mula walaupun awake dhewe dadi kertas, usahakan dadi kertas Al-Qur. Ojo dadi kertas remi, bolak-balik diban, leh banteng karo mi. Ono hakikate, menungso nek atine mboten resik sebab cinta Kanjeng Nabi, cinta karo selawat nuwun sewu. Menungso niki karo burung walet, regane cik larang burung walet. Ilere burung walet sekilo 20 juta. Ilermu payu orang. Idune tawon niku dadi tombo, idumu dadi molo, betul? Alkohwatu teh kopi takruju kang metu pekohwa ming siliti luak sangking silit luak kopi sing metu songko silit luak niku regane sekilo sejuta kopi sing metu songko nopo payu kita imbatan enten apa-apa nih pun lo kita nderek Kanjeng Nabi nderek para ulama sholawat benti aku mati Kanjeng Nabi disafati Kanjeng Nabi akhirnya mlebu swarga sareng-sareng Kanjeng. Mula Al-Habib At-Timyati At-Termasi ndawaken sira dadi wong sing apik. Nek gung iso sira kumpul karo wong sing apik. Nek gung iso sira senenga perkara apik. Nek gung iso sira etok-etok apik. Wis to kancane diundang selamatan teko mangap-mangap berkate pon. Niku dalil enten karakter manungsa. Uripno alam dunya iku mawarna-warna tur mesti ora padha minangka perantanda kang maha kuwasa dadi pelajaran kanggo para manungsa dadi pelajaran kanggo para manungsa saduna fitunya fazuna fil ukhra dihati jatal kubra ada yang tahu diri dan mau sadar diri akhirnya rendah diri dapat ridho ilahi dan yang satu ini orangnya tinggi hati suka menang sendiri hobinya iri hati suka menang sendiri hobinya iri hati saduna fitunya fazuna bil ukhra jatah kumbara wafati mata zahra sangkuna di dunia fuzuna bil ukhra dihati jatah kumbara wafati mata zahra dihati jatah kumbara Fatimah Zahra.
sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Wal karo sae, Mbah Maimun Zubair niki paling remen lagu menika. Rikala Mbah Mun tesih sugeng jenengan sowan teng sarang Al Anwar Rembang mriko. Kok nembang lagu niki Mbah Mun langsung nangis. Karena Mbah Mun kok ngefan remen sangat dhumateng Sayyidah Khadijah Al-Kubra, garwa pertamane yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Mbah Mun niku sangga senenge dhumateng Sayyidah Khadijah Al-Kubra leh sedo teng tanah Karom. Makomnya dekat dengan makomnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra teng Makla. Dicedhak nih, rono annasu yamutu ala mahayo. Menungso bisa bakal sedo dalam kondisi keadaan kebiasaan rikala piyambake gesang. Niku penting Mas kula aturaken. Wong kok uripe senengane ngaji, selawat, insyaallah besok arep mati cek sempat ngaji, sempat selawat Allahumma. Wong urip kok senengane zikir, insyaallah besok arep mati cek sempat zikir. Tapi sama rikala uripe kok senamu misah, misuh, grugah, gruguh, besok arep mati misuh dhisik sampeyan. Lo penting kula aturaken, ngoten nggih. Rene sakniki nyuwun sewu, sekarang kamu jadi anak murid, kok gak gelem ngregani gurumu? Besok kowe nek dadi guru gak bakal diregani karo muridmu. Sekarang kamu jadi anak, tidak menghargai orang tua kamu. Nanti kalau kamu jadi orang tua gak mungkin diregani karo anakmu. Saiki kowe dadi mantu, gak ngregani moro tuamu. Kowe besok dadi moro tua gak bakal diregani karo mantumu. Krono menungso niku urip hakikate mung kados dene idu madhep munggah mesti balik nyang raine dhewe-dhewe. Nek gak percaya ndangak o idu. Ayo ndangak bareng idu kabeh cuh ngoten lho. Mesti balik nyang raine dhewe-dhewe. Paham? Mula nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan dadi wong tuwek kok ngomongi anakmu gak patek digugu. Mungkin kowe dhisik dadi anak ya megelne wong tuamu. Eh para guru-guru, saiki sampean mulang kok gak patek digatekne karo muridmu. Jo gampang-gampang nyalahne muridmu. Mungkin kowe dhisik dadi murid yang megelne gurumu. Masuk ora iki? Masuk ora? Eh maratua, saiki sampean kok diece karo mantumu. Mungkin kowe dhisik dadi mantu yang megelne maratuamu. Al jazak bi qadri amal. Mula jenengan sing ati-ati nek dadi murid kok nyepalekne gurune, ngene gak bolo gak tomongi. Habib Ali Al Jubri ndawaken man istakhofa bi ustadihi ibtalahu Allah taala bi salasati asya. Saman apale? Sopo kok ngremehne gurune? Mboten mulyakne gurune, mboten medulekne gurune, mboten merhatekne gurune. Ibtalahu Allah taala bi salasati asya. Allah bakal nguji kelawan telung perkara. Siji, nasiya mahafidho, ilmumu ilang. Iki teng mriki pinter kaya apa kok nyepalekne gurumu metu kene mendo dadakan. Betul, mungkin di interview gak iso nyapo-nyapo, sampean bayang nih. Mulau rawa saheran, kuwi dhisik jeng SMA pinter, metu kok kene gak iso apa, mungkin teng sekolah nyepelek nih guru. Nomor kali, wagala lesanuhu, lesane ketul, ngomong apa ora iso. Bahkan Pancasila tamatan SMA gak apal, gara-gara nyepelek nih guru. Sing paling bahaya sampean titeni, waftaqara fi akhirih, di masa tuanya hidupnya akan sengsara. No saman tinteni, podo-podo besok murid jeneng murid mriki sekolah yo podo karo sampean, kok tua ke darang-darang, kui mungkin disek pas yang sekolah megel nih guru nih. Iku dawe duriyahe Kanjeng Nabi, ngoten nih, pramila monggo, kita ngregani wong tua nge, kita saged ngewong nih wong nge, sepeda malih, akhlaki Kanjeng Nabi nge meniko, Kanjeng Nabi niki wong, yo ngerti wong, yo ngewong nih, tapi nek wong sak niki jane yo tapi gak patek ngerti sehingga gak gelem nguwongne. Monggo kita nguwongne wong tuwek. Semenoga kathah wong tuwek gak nguwongne anak. Contone kathah orang tua tega nutuk anake gara-gara anake ngrusakne HP. Tapi mboten enten wong tuwek wani nutuk HP-ne walaupun HP wis ngrusak anake. Tak baleni, okeh wong tua tega nutuk HP anake gara-gara anake ngrusakne.
tapi mboten enten wong tek wani banting HP ini walaupun HP wis ngerusak anak-anake. Kula monggo orang tua kita muliakan, guru kita muliakan supaya umur kita barokah, rezeki kita barokah. Ben ngerti posisine wong tuwek, sareng-sareng sadurunge donga kita mau selawat Jibril, mboten sah digameli Gus nggih. Sareng-sareng monggo duwanten monggo. Sallallahu ala Muhammad. Semuanya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pangeran katonmu jombok sia-sia mulia no ayem no lantunga no supaya uremu oleh rindu. Sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan orang tua kita sendiri-sendiri. Sallallahu kunci sukses dunia. Sallallahu ala Muhammad. Bayangkan orang tua kamu sekarang sangat berani salam cakul. Ayo didongakno kuburane don ziarahono dongane anak sing dijagakno ngentengno siksa mlebu swarga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wong tuwa niki persasat Pangeran Katon. Jangan bayangkan orang tua kamu. Mula Sayyidina Ali dawaken, he para anak-anak, lamun sampean diparingi pasah lisanmu, pinter omongamu, aja pisan-pisan kok nggo mbantah wong tuamu, kok nggo debat wong tuamu, kok nggo ngengkel wong tuamu, krana haikote kowe dhisik sing belajar ngomong kuwi ya wong tuamu. Jikalau kamu masih berjalannya masih bagus, cek iso mlaku sing sae, wong tau pun mboten saged patek iso mlaku. Nek kon nuntun aja mbok seret-seret. Kowe dhisik sing netah ya wong tuamu, sing nuntun ya wong tuamu, sing belajari mlaku ya wong tuamu. Nek jenengan tersis rasa wong tuwa jenengan pun mboten saged napa-napa, nek kon gendong aja ngersula. Nek kon bopong aja ngersula, jenengan ning sangang wulan 10 dina digembol karo ibumu, 2 tahun setengah digendong karo wong tuamu. Mungkin orang tua kamu sekarang gung sarapan blas sing dagang muter desa gung payu blas jenengan enak-enak tembrengi. Bayangkan orang tua kamu kapan wong tua mesti dulang anake, tapi anak rongkaruan gelem dulang wong tuane. Betul, kapan wong tua mesti gendong anake,
tapi anak rongkaran gelem gendong wong tuane. Kapan wong tak mesti ngedusi nyawi anake, tapi anak rongkaran gelem ngedusi nyawi anake. Kapan wong tak mesti ngalah karo anake, tapi anak rongkaran gelem ngalah karo wong tuane. Kapan wong tak mesti kelingan anake, tapi anak rongkaran gelem kelingan karo wong tuane. Kapan wong tak mesti mikir karo anak-anake, tapi anak kadang gak mikir wong tuamu. Kowe kadang gak mikir piye wong tuaku. Kadang sok-sok gong sarapan belas areng golekne bayaran jenengan sok-sok pintek akrem dol sandoke, bayangkan orang tua kamu. Songko mikir wong tua datang anak nyuwun sewu sanggih orang tua. Mengke acara nopo ke mamon teng kampunge, wong tua kadang-kadang diwe snack, gak dipangan diberkat go mulih ya diwehne anak. Mengke kadang acara yasinan diwe pecel lele dipangan sambel tok, lelene bungkus go mulih ya diwehne anak. Bahkan ibu guru pun ngoten entuk snack disaki diwe tas ya digo mulih diwehne anak. Lamun wong tua niku sugih, anak mesti dadi raja. Tapi kok sing sugih yo anak, wong tuwek dadi kawula kon momong. Ngene wong iki, tak beleni, lamun wong tuwek niku sugih, anak mesti dadi raja. Tapi kok sing sugih anake, rata-rata wong tuane dadi kawula pembantu kon momong. Wong tuwek sitok kadang mampu ngeramut anak wolu, mampu didik anak wolu, mampu njogo anak wolu, tapi kadang-kadang anak wolu gak pecus ngopeni wong tuwek sitok. Monggo kita bayangne. Kadang-kadang wong tua songko ngalai dumateng anake nyuwun sewu acara yasinan diwehi soto diuyup duduwe tok. Ampasi dibungkus yo diwehne anak. Wong tuwek nandur kacang si kepes-kepes digodhog dhewe, rodok mentes didol tukone meja, besok menek mati meja yo dipek anak. Wong tuwek nandur telo sing buleng-buleng digodhog dhewe, rodok apik dol tukone lemari, besok mati lemari yo dipek anak. Wong tuwek nandur pari, bekas tikus diliwet dhewe, rada apik dol tukane omah, besok mati omah ya dipek anak. Omah simbok nggone omah sangka sapa? Sawah simbok tanduri sawah sangka sapa? Kebon simbok garap kebon sangka sapa? Sangka wong tuamu. Wong tuamu mboten butuh donyamu le, wong tuamu namung butuh dumateng dungamu. Monggo-monggo, kita sadar, bahkan Bapak Erick Thohir, Menteri BUMN kita ndawakan, wong sing sukses teng urusan apapun, rata-rata tiyang cedhak karo orang tuanya. Monggo-monggo, sing tesih gadah tiyang sepah dimulyakne. Nek jenengan kelangan emas, iso tuku teng toko emas. Jenengan kelangan HP, iso tuku teng toko HP. Nek kelangan wong tuwek lah golek nyanti. Umum cik wong tak monggo dimulyakne, diregani insyaallah uripmu bakal dimulyakne, diregani dening Allah. Allahumma jo pisan-pisan nglarakne atine wong tuwek, Mbak nggih. Jangan kan kok jenengan to le. Maling kondang kuwi maling kondangi kaya ngono, wani karo mboke dadi watu. Kocak SMA negeri bilang kenceng maling rapetek kondang kok wani karo mbokmu to le. Engko dadi akeh nek gak ngati-ngati. Lha monggo wong tuwake dimulyakne, gurune dimulyakne ben urip kita barokah, rezeki kita barokah, masa depan kita barokah, akhire Allah ridho mlebu swarga panggih Kanjeng Nabi. Allahumma Allahumma swarga tansah mengolawangi dicawi sakit kanggo sapa suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wega tumindak becik angel lakone akeh godane
sing kuat imane. Seneng kok birang-birang tumindak tu sopan jane gampang aja turuti godane setan sing aja marang kasengsaran ya iman baru Nabi Muhammad. Sing terakhir, siap mulyane wong tuane nggih? Siap ngregani wong tuane nggih? Dalam Islam orang tua ada tiga. Pertama man waladaka, orang yang melahirkan kamu berarti orang tua kandung. Nomor kali man zawajaka, orang yang menikahkan kamu berarti morotuwo. Nomor tiga man alamaka, wong sing didik sampean berarti bapak ibu guru. Krono ulang tahun iki ingkang kaping 23, didongakne muga-muga gurune paringi sabar. Nanti saya bapak ibu guru jenengan ini masuk dari guru ini kena kosong. Mungkin anak-anak jenengan pun kuliah, kok cetuk jenengan ditekoni. Kui sopo bekas. Jenengan ini barang rosok. Mesti kau tanya guru. Kui sopo bekas guruku dice dari barang rosok. Ulang tahun tahun. Kalau guru ini dimuliakan ini, kalau persembahan. Engkaulah ustazi cahaya ilahi ya Allah ya Rabbi jaga guru kami kamilah pendosa yang mengharap cinta wasilah yang mulia darimu syaikhina man ana man ana laulakum kaifama kubukum kaifama ahwakum man ana man semuanya bayangkan guru-guru kita semua aku pukum kaifama waku cintaku yang suci padamu ustadi ya Allah ya Rabbi jaga guru kami karena aku bisa menjadi manusia berakhlak mulia berkahmu syaikhina man ana man ana man ana laulakum kaifama kuntukum
كيف ما أهواكم من أنا من أنا من أنا لولاكم كيف ما أحبكم كيف ما أهواكم قبلكن يا ربي harapanku ini agar sang ustadi meridhai kami panjangkan usianya sehatkan badannya supaya berkahnya menyertai hamba man ana man ana man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum man ana man ana man ana semoga guru-guru kita panjang umure, sehat badane, Allahumma amin. Pondok kok lagu menika ditembangne mboten enten santri si gerak mboten gerak-geru. Karena nek diartani ngeten lho. Nek di Pulau Jawa nih lagu niki artine ngeten. Sinten kula tanpa jenengan sedaya kados pundi boten tresno teng jenengan sedaya sinten kula tanpa jenengan sedaya kados pundi boten remen kempal kalian riko kita enggak ada apa-apanya 3 tahun kita dididik ngene apa nggih paling-paling jenengan nek berpisahan kowe ya apa teng guru jenengan mungkin jejer yang kene langsung terima kasihku ku ucapkan pada guruku yang tulus stres ngoleng kowe iki mulai didungakne sone dungakne muga-muga gurune selamane tetep guru ngoten nggih tetap kita mulyane ben barokah Allahumma amin dungane terokne kula bismillahirrahmanirrahim Allahumma ya muallima Ibrahima allimna ya Allah yang telah memberi kecerdasan kepada Nabi Ibrahim maka dari itu berilah kecerdasan kepada kita semua Allahumma ya mufahima Sulaimana fahimna ya Allah yang telah memberi kefahaman kepada Nabi Sulaiman maka dari itu berilah kefahaman kepada kita semua semoga kita diberi kecerdasan oleh Allah Allahumma diberi kefahaman oleh Allah Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin tiada gading yang tak retak tiada tuyul yang tak buta tiada bisul yang tak bengkak kata maaf pun saya pinta akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Kiai Haji Husnul Muzair semoga ilmu yang diberikan dapat bermanfaat untuk kita semua
wis masyhur ing Nuswantara dadi wali yo dadi raja Joko Tingkir wali Jawa murid Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara dadi wali yo dadi raja dadi wali yo dadi raja wis masyhur ing Nuswantara dadi wali yo dadi raja dadi wali yo dadi raja sholatullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah Salamullah ala Tuha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah Lekindani Joko Tingkir Joko Gagah Sregep Zikir Satu Hunia Timpiatu Bisa Sukses Keronomi Tumbuh Ngabdine Ing Demak Bintoro Banjur Diangkat Dadi Rojo Misine Nyebar Ke Angkomo Angkomo Islam Angkomo Mulyo Angkomo Islam Agama Mulia Salatullah Salamullah Ala Tuhan Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Ala Yasin Habibillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah al- Agar hidup
syafaat besok di hari kiamat. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bersolawat dengan kami mengharap dengan kami di majelis